suara kuasa nutunu tuhu tuhi kuasa kang kuasa nutunu tuhu tuhi kuasa kang kuasa nguasani wujud hi dudui dawuh suara rangkaian dawuh kondone suara sing diarani kudu balik soko Wisma Blongsong balik soko Wisma Blongsong mungkur soko Wisma Blongsong resik soko Wisma Blongsong yang kene tatanan sangkahanan tatanan laku kue ucapan kondone sifat mutlak menungso sing ana Wisma Blongsong diterima tanpa pembeda tanpa pengecualian ing tatanane Wisma Blongsong sing diresiki ya kuwi tahapan laku janji swara kang diikat kondo menungso sing diresiki ya kuwi sandingan-sandingan arahan-arahan kanestan-kanestan kang dadi murkane pikir kang dadi murkane pangrasane pikir kang dadi murkane pengangan-angane pikir kang dadi murkane batine pikir kang dadi atitikane pikiran kang dadi tatanane uripe pikiran kabeh kahanan-kahanan kang ana kuwasa wis mapan ana tatanan kahanane wis manjing ing titikan blong tek song songono ikin tek tekane laku kue ucapan song songen bukakno kabeh iki kudu bersih soko tahapan mula ajar adil bakal ngresi sekabeh pengaruh-pengaruh kang soko hawa-hawa nisto kabeh ajaran-ajaran kang ino ing kono kudu dibersih total tondo-tondo tatanane utuh tondo-tondo titikane utuh-utuh kuwasa kang nindakno ajar adil bayangan-bayangan kayangan-kayangan tatanan-tatanan babahan-babahan hawa-hawa ana kuwawa-hawa apae Jawa tipe pungkasan dengan dawuh bersih sekabeh ajaran kang titik ana tembung nestakno nestani murkakno murkani nguwawa hawa nguwawa hawa kanestan ing kuwasa nestak-nestakno kuwasane liyan ing kono diilangno kuwasane saka Indonesia. Kandane Indonesia sifat mutlak tatanan ing tatanan hawa negara kesatuan Republik Indonesia sifat mutlak kabeh kahawa-hawa diilangi ing ajar adil ana taun 2022 pungkasan tandone di luluhno luwe swara kabeh dibersihno luwe kuwasa kabeh dititikno duduhe dawuh kabeh diakukui hawa rungokno sifat mutlak kang ana manjinge kanestan saenenge ing Indonesia ing tatanan nata swara nata wujud kabeh menungso kang isek kedunungan kanestan kahawa-hawane nesta-nestane laku kuwe hawa nesta-nestane murkane hawa kabeh dibersihi ing ajar adil tatanan iki janji swara dawuh 2022 utuhe dawuh muncul ing tatanan mungkasi ing tatanan kabeh laku Jawa Dwipa pungkasan nata tembung sifat mutlak kabeh menungso aja cidra karo ajaran adile diri pribadi ing kuasane ajar adil diculno jiwa swara iki trapno he kuwasa kabeh laku wujud jiwa sempurna kang wujude menungso apa wae sifat rahasiane urip cacah ana kabeh ucapan duduhe dawuh sapa laku wujud jiwa sempurna kang isek kedunungan napas ing tatanane titiken ucapan kukuwe janji yen duduhe menungso apa-apa kang arep ngleksanani apa wae ngleksanani lungguh apa wae ngleksanani pakaryan apa wae ngleksanani tahapan apa wae tatanane iki kanggo nindakno papan dedeke utuhe tembung dulur-dulur yen ape aktivitas apa wae ape ngancane pakaryan apa wae ape nglungguhno lungguhe laku apa wae arahan kuwasane kang sujito nyampekno kuwasane tembung iki sing kudu dibukakno wujudku adil adilku titik iku sing dadi sekabeh pambukane tahapan laku apa-apa tahapan pakaryan apa-apa
tahapan tindak tanduk apa-apa, tahapan gerak laku apa-apa, ing kono kuwi sing dadi bukaane. Wujudku adil, adilku titik. Ing kono kuwasa mujudno apa kang digarit karo lungguhe sampeyan kabeh. Acara adil nuduno iki dino kanggo dulur-dulur kabeh ing tatanan aja sipat murka kang ditatakno. Hawa-hawa kabeh ditemoni, hawa-hawa kabeh ditekani, hawa-hawa kabeh disuarani, iki dino ajar adil buka lungguhe kanggo nindakno kuwasa ing ajaran Jawa Dipa Pungkasan. Ajaran Jawa Dipa Pungkasan nuduhno laku aja goroh, kudu jujur, aja sombong. Wujud kanthi slamet sakabehane titik. Adili diri pribadi, duduhe kuwasa. Wujud kanthi slamet sakabehane titik. Kuwi sing wiji sejati kang dadi paugeran. Wujudku tentrem. Dulur-dulur, aran saka Kang Judo iki muga-muga ana hikmah lan manfaate. Ing kene tantanane tataan arahan saka Kang Judo, dulur-dulur isuwa ketemu kabeh apa kang dikahanani. Lamun aran Kang Judo iki kurang ana sing marem utawa trep utawa kurang berkenan, Kang Sujito ora meksa kabeh kumandang karo lakune dhewe-dhewe. Ning yen Kang Sito menehi aran, muga-muga ana hikmah lan kuasa gunane ing kono kanggo keluarga besar lungguh tentrem ing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iso ajar adil nekani sekabeh laku utuh wujud menungso sing ana negara kuwasa Indonesia kuasa ing duduhe dawuh Indonesia Jaya Raya. Wujud kanthi slamet sakabehane titik. Wujudno tataan titikan duduhe kabeh menungso ditemoni. Ing kene dulur-dulurku kuwabeh pesen Kang Sito, muga-muga dulur-dulur tansah pinaringan urip sejati, umur sejati, lungguh kuwasane tentrem, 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 tentrem. Tatanane laku iki kabeh kanggo arahan tanda laku wujud jiwa sempurna tanpa pembeda, tanpa pengecualian. Dimanapun sedulur berada, utus swara tumoto, tumeka, tumitik, adil tentrem, jumbuh ajaran Jawa Dipa Pungkasan. Matur suwun, matur suwun, matur suwun, kuwasa tentrem. Wujud kanthi slamet sakabehane titik.